Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tankihul musyrikati hatta yu'min. Wala amatun mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Wala tangkihulan ojo podo nikahi sira kabeh tazawwaju tegese ojo podo ngawini sira kabeh ayyuhal muslimun he wong-wong muslim al musyrikati ing pira-pira wong musyrik wadon al kafirati tegese kafir wadon hatta yu'minna hingga iman sapa musyrikat. Wala amatun lan demi yakti utawi wadon amat mukminatun kang mukmin iku khairun luwih bagus min musyrikatin tinimbang saking wong musyrik khurratun kang merdika li anna sabab nuzuliha karena temen sedune sebab temurune ayat iku al-aibu cacat alaman ngatas wong tazawwaja kang nikah sapa man amatan ing amat wa targhibihi lan nyenengne wong fi nikahi khurratin ing dalem nikahi merdeka nikahi wadon merdeka musyrikatan ninggal wadon musyrik walau ajabat lan senajan gumenake sapa musyrikah kum ing sira kabeh li jamaliha krana ayune musyrikah wa maliha lan bondone musyrikah sugih wa hadza utawi iki ayat iku makhsusun wis ditakhsis bi ghairil kitabiyati kelawan sakliyane musyrik ahli kitab bi ayat yang kelan ayat wal muhsanatu minal ladzina utul kitab wal muhsanatu lan utawi pira-pira wadon kang njaga awake minal ladzina nyatane wong akeh utu kang padha diwehi sapa ladzina alkitab ing kitab. Wala tungkihulan ojo padha nikahi sira kabeh tazawwaju tegese ojo ngawini sira kabeh al musyrikina ing wong-wong musyrik lanang al kufar tegese wong-wong kafir ojo nikahake al mukminati ing pira-pira wong mukmin wadon hatta yu'minu hingga padha mukmin sapa musyrikin. Wala abdun lan demi yakti utai budak mukminan kang mukmin iku khairun luwih bagus min musyrikin tinimbang saking wong musyrik walau ajaba lan senajan gumenake kum ing sira kabeh sapa musyrik limalihi krana bondone musyrik wa jamili lan gandenge musyrik ula ika utai mengkono ahlu syirk tegese wong-wong musyrik iku yatuna padha ngejak sapa musyrikin ilan nari maring neraka bidu aing lan ngajak musyrikin ilal amali maring amal al mujib kang majibake lah maring neraka fala taliku mong ora patut apa munakahatuhum nikahi wong-wong musyrik. Wallahu lan halal ta Gusti Allah iku yaqu aja-aja sapa Allah ala linsani rusulihi ing atase lesane utusane Allah ilal jannati maring swarga wal maghfirati lan maring pangapura al amala dose ing amal al mujiba kang majibake lauma kadue swarga lan maghfirah bi lan idine Allah
bi iradati tegese kelawan kersane Allah. Fatajibu mongko wajib apa ijabatuhu nyembadanine idine Allah bitaswiji auliyai kelawan nikahi para kekasih Allah wa yubayyinu lan mertelaki sapa Allah ayati yang pira-pira ayat Allah linnasi kadhe menungso la allahum supaya menungso iku yatazakkaruna padha eling sapa nas ayat ta'izuna tegese padha iso ngalap pitutur sapa nas wayas aluna lan padha takon sapa kaum ka ing sira Muhammad anil mahuddi saking masalah haid al haidi tegese haid au makani utawa panggonane haid mada ing apa suci-suci yaf'alu akawe sapa wong binisa iklan wadon fi dalem nalika haid qul dawa sira Muhammad huwa utai haid iku adan kotoran ai kodarin tegese kodarun tegese kotoran au mahaluhu ta panggonane kodar fa'tazilu mongko padha nyingkirana sira kabeh anisa ing wong wadon utruku tegese padha tinggal sira kabeh wat ahunna ing wate nisa fil mahdi yang dalam nalikane haid waktu tegese wektune haid au makani utawa panggonane haid wala taqrabu lan aja padha nyedhaki sira kabeh hunna ing wadon bil jima'i kelawan jima hatta yatahurna hingga wis suci sapa nisa bisukune ta'i lan diwaca sukun ta'i yatahurn wa tasdidiya lan isa diwaca tasdid ta ayat taharna wal ha'ulan ha wa tasdidiha lan diwaca tasdid ta wal ha'ilan ha'i yatahharn wa fi lan iku tatahen dalam lafat yatahharna idgham ta'yu ta'ing idghamake ta fil asli yang dalam asline fit ta yang dalam ta ayat tasilna tegese wis padha adus saka nisa ba'da ing ta'ihi yang dalam sause tutuke haid faida tatahharna mongko nalikane wis suci sapa wadon fa'tu mongko nakanana sira kabeh hunna ing wadon hunna ing nisa bil jima'i lan dijima min haitsu amarakum saking ing dalam sekali nenggon perintah kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bitajan nubi lan ngedoane jima fil haidi ing dalam nalikane haid wa huwa utawi jima iku al qubulu jima kubul wala ta'uddu lan aja ngliwati ing kubul ila ghairihi maring liyane kubul. Innallaha teman sedene Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah ayyusibu tegese ganjar sapa Allah wa yukrimu lan mulyaake sapa Allah at-tawwabina ing wong kang padha tobat kabeh minaz-dzunubi nyatane saking dosa wa yuhibbu lan cinta sapa Allah al-mutatahhirina ing wong kang padha suci kabeh minal aqdari nyatane saking pira-pira kotoran. Dawe Allah, janganlah kamu menikahi atau mengawini perempuan musyrik atau perempuan kafir sampai mereka beriman. Karena sesungguhnya satu perempuan amat yang beriman itu lebih baik daripada perempuan yang musyrik walaupun merdeka. Karena sesungguhnya asbabun nuzul daripada ayat ini adalah orang yang menikahi amat itu dicacat, dicela. Dan mereka suka menikahi perempuan yang merdeka.
Maka sesungguhnya firman Allah bahwa sesungguhnya perempuan amat yang beriman itu lebih baik daripada perempuan yang musyrik walaupun merdeka. Walaupun menakjubkan orang musyrik tersebut, menakjubkan karena cantiknya atau karena hartanya kaya, itu tetap lebih baik amat yang beriman daripada perempuan musyrik yang merdeka. Artinya ayat ini menerangkan bahwa hukumnya menikahi orang musyrik itu haram. Akan tetapi ayat ini sudah ditahsis dengan ayat wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Artinya menikahi perempuan musyrik yang ahli kitab itu boleh. Ahli kitab itu adalah Yahudi Nasrani. Kalau mereka masih berpegang pada kitab Taurat dan Injil yang asli. Tapi bagaimana kalau Yahudi Nasrani sekarang mereka sudah tidak mengenal kitab Injil dan Taurat yang asli? Apakah masih boleh? Tentu kalau mereka sudah tidak dianggap sebagai ahli kitab karena kitab yang samawi sudah pada hilang, mungkin mereka juga tidak boleh dinikahi. Kemudian wali-wali perempuan, jangan sampai kamu menikahkan anak perempuanmu dengan orang-orang musyrik yang belum beriman. Tapi kalau sudah beriman, sudah masuk Islam, boleh. Karena sesungguhnya budak laki-laki yang mukmin itu lebih baik daripada orang merdeka yang musyrik. Walaupun menakjubkan karena hartanya atau karena gantengnya, itu tetap kalah dengan budak yang mukmin. Menurut Allah, mereka itu orang-orang musyrik adalah orang-orang yang mengajak ke neraka. Karena otomatis kalau suaminya musyrik, tentu amal perbuatannya mengikuti musyrik, mengikuti hal-hal yang sifatnya menarik kepada neraka. Itulah orang-orang musyrik, maka tidak boleh menikahi orang musyrik. Sedangkan Allah selalu mengajak kepada kita untuk masuk surga juga menuju ampunan Allah. Artinya selalu kalau kita menikah orang muslim, selalu mengajak kita menuju surga Allah juga maghfirah Allah, atas izin Allah, atas ridha Allah, atas kehendak Allah. Dan Allah menjelaskan ayat ini supaya kamu semua bisa mengambil pelajaran. Ayat ta'izuna. Kemudian Allah berfirman, Rasul, orang-orang bertanya kepada Muhammad tentang haid, maka jawablah bahwa sesungguhnya haid itu adalah penyakit atau kotoran. Juga tempatnya haid itu kotor. Maka singkirilah perempuan yang sedang haid. Jangan dekat-dekat. Maksudnya adalah jangan dijima sampai suci. Maka apabila sudah suci, boleh menjimanya. Sesuai dengan apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Kalau sudah suci dan sudah mandi, maka boleh menjima lagi. Tapi kalau belum suci, belum mandi, bahkan menurut fikih sudah suci pun kalau belum mandi itu belum boleh dijima. Walaupun menurut Imam As-Suyuti di dalam tafsir beliau yang Durrul Mansur itu katanya boleh dijima sebelum mandi asal sudah berhenti haidnya. Tapi di dalam kitab ini juga beliau mengatakan
kalau sudah mandi baru boleh dijima. Karena sesungguhnya Allah lebih cinta kepada orang-orang yang bertobat dari semua dosanya. Juga Allah lebih cinta kepada orang-orang yang suci. Artinya tidak ada kotoran-kotoran. Artinya seumpama menggaul istrinya itu kalau benar-benar sudah suci dan sudah mandi, tidak boleh menjima istri dalam keadaan haid atau sudah suci tapi belum mandi. Itu tidak baik, karena Allah lebih cinta orang-orang yang taubat dan orang-orang yang selalu suci dari kotoran. Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'alamu annakum mulaquh wa basyiril mu'minin. Nisa'ukum utawi wadonira kabeh iku harsun gogo ladang lakum kadhe sira kabeh ai mahalu ziraikum tegese panggonan nandure sira kabeh alwalada ing anak. Faktu mongko nekanana sira kabeh harsakum ing gogo ira kabeh ing ladang ira kabeh ai mahalahu tegese panggonane nandur. Wawa utawi harsun iku al-qubulu kubul. Anna syi'tum ai kaifa syi'tum tegese hale kepriye karep sira kabeh. Ming qiyamin nyatane karo ngadeg. Wa qutin lan lungguh wa itijaen lan turun miring. Wa iqbalun lan adep-adepan wa idbarin lan sekomburi. Nuzila diturunake apa ayat raddan karena nolak liqaulil Yahudi maring ucapane wong Yahudi. Ucapane wong Yahudi man sing sapa wong ata kang nekani sapa man imra'atahu ing wadone man fi kubuliha ing dalem burine imra'ah ay min jihati duburiha tegese saking arah burine imro'ah ja'a mongko teko apa alwaladu anak ahwala ing kero juling wa qaddimu lan padha ndisi sira kabeh li ampusikum kadhe awak dhewe sira kabeh al amala ing amal as-shalihah kang bagus kat tasmiyati nyatane saking maca bismillah indal jima'i nalikane arep jima'. Wattaqu lan padha wedi sira kabeh Allah ing Gusti Allah fi amrihi ing dalam perintah Allah wa nahyi lan larangane Allah wa alamu lan padha weruh sira kabeh annakum taman sedina sira kabeh kumlaquhu bakal nemoni ing Allah bil ba'si lan ditangekake fayujazi monggo bakal bales sapa Allah kum sira kabeh bi a'malikum lan biro-biro amal ira kabeh. Wabasyir lan gawe kabar gembira lan bebungau sira Muhammad al mukminina ing wong-wong mukmin alladzina kang salailadina ittaqu kang padha wedi sapa ladina hu ing ittaqu kang padha takwa sapa ladina hu ing Allah bil jannati kelawan kabar gembira swarga. Wala taj'alu lan aja padha ndadekake sira kabeh Allah Gusti Allah ai al halafat ing sumpah biklan Allah ndadekake urdatan ing alasan alatan tegese alasan maniatan kang nyegah li aimanikum kadhe sumpah ira kabeh ai nasoban nasoban tegese dicekake lah kadwe urdah bi antak saru kelawan nyentoh bi antuk siru kelawan nyentoh ngakehake sira kabeh al halafa yang sumpah bilan Allah
Allah tabarru ing yen toh ora padha gawe bagus sira kabeh wa tattaqu lan padha wedi sira kabeh fatakrohu monggo sengit sira alyamna ing sumpah ala dalika ngatasi mengkono-mengkono Allah wa yusanu lan disunake fi dalam sumpah apa alhanasu melanggar wa yukaffiru lan bayar kifarah sapa wong bi khilafiha kelawan nulayani sumpah ala fi'lil birri ngatasi nglakoni kebagusan wa nahwilan sebadane bir faya monggo utawi bir iku taatun taat wa tuslihu lan padha gawa bagus sira kabeh benan nasi ing dalem antara menungso al makna tekan dikarepake iku latam taniu aja dadi kacegah sira kabeh min fi'li ma sang lakoni barang dikira kang disebut apa mah minal birri nyadane sang kebagusan wa nahwihi lan sepadane bir ida halaftum nalikan sumpah sira kabeh ali ngatasi bir bal utu balik nekanano sira kabeh ing bir wa kafiru lan padha mbayar kifarah sira kabeh ing sumpah li anna sababa nuzuliha karena temen setune sebabe temurune ayat iku al imtina'u padha nyegah mindalika saya mengkono-mengkono nglakoni bir wallahu lana halate Gusti Allah iku sami'un dat kang midanget li aqwalikum kadhe pira-pira ucapan ira kabeh ali mentodat kang mudanani terdat kang luwih pirsa bi ahwalikum lan pira-pira tingkah ira kabeh la yu'akhidu orang ngalap kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah billahi lawan lagha ay alka ini tegese tetap fi aimanikum ing dalem sumpah ira kabeh wa huwa utai sumpah iku ma barang yasbiqu kang disi ilai maring ma apa lisanul lisan min ghairi qasdil halafi saking tanpa sejo sumpah nahu wa la wallahi la ora wallahi demi Allah wa bala lan yo wallahi demi Allah fala isma mangora ana dosa iku maujud ali ngatasi sumpah wala kifaratalan ora wajib bayar kifarah walakin yu akhidu lan tetapi ngalap kum ing sira kabeh bima klan barang kasabat kang lakoni apa qulubukum boro-boro ati ira kabeh qasad ta tegese nejo sirahu ing ma menal aimani nyatane saking sumpah ida hanastum nalikane padha melanggar sira kabeh wallahu lana halate Gusti Allah ku ghafurun zat kang oke ngapurane lima maring barang kana kang ana apa ma ana iku menalawi saking logo halimun terdat kang aris bitakhiril uqubati lan ngakhirake siksa an mustahiqiha saking kang haqi siksa Dari Allah nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Istri-istrimu adalah ladang buat kamu, artinya untuk menanam tumbuhnya anak. Maka datangilah ladangmu, canggolah ladangmu, ai kaifa syi'tum, hal kepriya kamu menginginkan, artinya bebas. Artinya ketika kita menjima istri itu dengan cara apa saja itu boleh menurut Allah, dengan berdiri, dengan duduk, bahkan tidur miring atau berhadapan atau dari belakang. Ayat ini turun ketika orang-orang Yahudi mengatakan bahwa barang siapa yang menjima istrinya dari belakang, dogi, artinya dari arah belakang, maka anaknya nanti akan jadi juling atau kero. Maka ketika menjima istri sebaiknya melakukan hal-hal yang baik seperti membaca bismillah, baca doa,
ketika menjima istri. Dan takutlah kepada Allah, artinya takutlah akan perintah Allah juga larangan Allah. Dan ketahuilah bahwa sesungguhnya kamu semua nanti akan bertemu dengan Allah. Artinya ketika kamu sudah dibangkitkan dari alam kubur kamu, nanti Allah akan membalas amal perbuatanmu. Dan belilah kabar gembira bagi orang-orang yang beriman. Artinya orang yang takwa kepada Allah diberi kabar gembira akan masuk surga. Kemudian Allah berfirman, janganlah kamu jadikan Allah untuk sumpah, yang sumpah itu bisa menahan kamu untuk melakukan suatu kebaikan. Jadi seumpama sumpah tidak akan melakukan suatu amal soleh, maka sumpah seperti itu wajib dilanggar dan wajib membayar kifaroh. Ayat ini turun ketika itu Abdullah ibnu Rawahah itu bersumpah tidak akan berbuat baik kepada sahabatnya, bahkan kepada istrinya. Maka ketika itu sahabatnya memerlukan bantuan, sama sekali dia tidak mau melakukan karena sudah bersumpah tidak akan berbuat baik kepada sahabatnya tersebut. Maka turunlah ayat ini. Artinya ketika kamu bersumpah untuk tidak melakukan suatu kebaikan, maka wajib dilanggar. Wajib dilanggar, dan setelah dilanggar wajib membayar kifaroh. Dan ayat ini juga anjuran untuk berbuat baik dan berbuat baik kepada seluruh umat manusia. Artinya kalau sudah terlanjur bersumpah untuk tidak berbuat baik, wajib dilanggar dan wajib membayar kifaroh. Karena sesungguhnya Allah itu maha mendengar dengan apa yang kita ucapkan, juga maha melihat tentang apapun yang kita kerjakan. Kemudian Allah berfirman, Allah tidak mengambil sumpah yang lagho, yang tidak ada konsekuensinya apa-apa, yaitu sumpah yang terlanjur. Seumpama kita ngomong la wallahi, tidak, demi Allah. Nah, sumpah-sumpah seperti itu tidak berdosa, juga tidak membayar kifaroh. Tetapi Allah itu mengambil apa yang dikerjakan hati kita. Artinya ketika sumpah itu hati kita niatnya seperti apa. Nah, ketika hati sudah bersumpah, artinya sumpah itu sampai ke hati untuk melakukan sesuatu atau tidak mau melakukan sesuatu. Kalau tidak mau melakukan sesuatu, kalau sesuatu itu adalah suatu kebaikan, maka wajib melanggar, juga wajib membayar kifaroh. Dan sesungguhnya Allah maha mengampuni. Kalau cuma sumpah-sumpah yang sifatnya terlanjurnya lidah, atau itu suatu kebiasaan. Contohnya orang-orang Arab itu kalau ngomong biasanya tidak, wallah, la, wallah, bala, wallah. Nah, sumpah-sumpah semacam itu tidak ada dosa, juga tidak harus membayar kifaroh. Tapi kalau sumpah itu sampai ke hati, nah itu maka Allah akan menganggapnya sebagai sumpah yang kalau tidak dilaksanakan itu wajib membayar kifaroh. Dan Allah maha pengampun, juga maha lemah lembut. Itulah Allah. Artinya seumpama hambanya berbuat dosa, tidak langsung disiksa, tetapi nanti ketika sudah sampai waktunya. Itulah sifat halim Allah. Lilladzina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa'in fa'u fa'innallaha ghafurur rahim.
lil ladina iku tetep kadhe wong akeh yuk luna kang padha ilak sapa ladina min nisaihim saking wadone ladina ayahlifuna tegese padha sumpah sapa ladina alla yujami'u ing atase ing yen toh ora padha jima sapa ladina hunna ing wadon tarabbusu mongko wajib ngenteni sapa ladina ing tizarun tegese ngenteni arbaati asyhurin ing 4 bulan fa in fa'u mongko lamun wis tekan 4 bulan roja tegese pengen rujuk sapa ladina via dalam 4 bulan abadaha dalam sause 4 bulan anil yamini sang sumpah ilal wat'i maring wate maring jima fa innallaha mongko temen sedene Gusti Allah iku ghafurun zat kang akeh pangapurane lahum gadwe ladina ma tegese barang atau kang padha nekani sapa ladina hu ing ma min dararil mar'ati nyatane saking melarati wong wadon bil halafi lan sebab sumpai rahim terdat kang welas asin dalam akhirat wong mukmin bloko bihim kelawan ladina wa in azamu lan lamun padha nejo sapa ladina at-talaqo ing talak pegatan alaihi tegese ing atase wong Allah yafi yen toh ora arep rujuk sapa ladina fal yuqiu monggo becik nibaki sapa ladina hu ing talak fa innallaha monggo temen setuhune Allah iku samiun zat kang midhanget li qaulihim kate ucapane ladina alimun tur zat kang udanani bi azmihim kelawan sejane ladina al makna utai maknane iku laisa ora ono lahum gadwe ladina ba'da terbusin dalam sakwuse ngenteni maing barang dukra kang wis ditutur apa ma ilal fai'ati kejaba fa' tegese menjima istri abu talaqi utawa talak terserah mau di jima lagi jadi istrinya lagi atau ditalak wal mutallaqatu lan utawi wadon kang wis ditalak iku ya tarabbasna wajib ngenteni yang tazirna tegese wajib ngenteni bi anfusina lan awak dhewe ne nisa bi anfusina tegese awak dhewe ne nisa ane nikah sangking nikah tegese ngenteni iddah ngenteni salah satu kuruin tegese 3 sucian tumdi halih nglewati min hin talaqi tegese saking kawitane mangsane talak lafat kuru iku jam'u qur'in jama'a lafat kuru qur'in bi fathil qafi lan diwaca fathah qafi qur'in bahwa utai kuru iku at-tuhru suci awil hadu utawa had aulani utawi dawuh loro tegese ana 2 pendapat wakilah suci wakilah had wa idza lan utai iki fil madkhul ingkang didukhul sababina wadon nisa amma ghairuhuna anapun utai saliyane madkhul wadon kang didukhul fala idata ora ana idah iku maujud alaihina ing atase ghairuhun ghairu madkhul liqauli karena dawuh Gusti Allah fama lakum monggo ora ana iku kadhi sira kabeh alaihinna ing atase wadon min iddatin nyatane saking iddah kanggone perempuan sing durung tau didukhul ketika dicerai maka tidak ada iddah wa fi ghairil aisiyati lan dalam saliyane wadon sing wis menopause wis lepas darah wasaghirati lan wadon kang isih cilik fa iddatuhunna mongko uta iddahe asiyah utawa saghirah iku salah satu asyrin 3 bulan wal hawamilunan uta pira-pira wong kang hamil fa iddatuhunna mongko uta iddahe wong hamil
iku ayadna entoh nglahirake sapa hawamil hamlahunna ing kandungane hawamil kama kaya barang fi suratil thalaqi kan tetep ing dalam surat at-talaq. Wal imaulan utawi budak wadon iku faidatuhunna mongko ta iddah ima iku qur'ani rong sucian bisunati lan dalil hadis. Wala yahillu lan ora halal lahunna kadhe wadon apa ayaktumna yen toh nyimpen sapa wadon mak ing barang khalaqo kang dadekake sapa Allah Gusti Allah fi arhamihinna ing dalem rahime wadon minal walati nyatane saking anak wal haidilan haid ya kunna lamun ono sapa wadon ana ku yu'minna iman sapa wadon billahi lan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wa bu'ulatuhunna lan utai bojone nisa ai azwajuhunna tegese pira-pira bojone nisa wadon iku hakul luwih berhak birat dinaklan baleni nisa bimurajaatihina kelan rujuke nisa walau abaina lan senajan padha emoh sapa nisa fi dalika antar mengkono-mengkono rujuk ai fi zaman tarbusi tegese ing dalem mangsane masa iddah masa ngenteni in aradu en yen toh padha ngersakake sapa lagina islahan ing kebagusan bainahuma dalam antarane zat lan zajah la idraril mar'ati ora melarati wong wadon wa utawi ayat iku tahridun ngereh gegeri nasihati memberi pilihan ala qasti yang atas sejane wong la syartin ora syarat li jawazi raj'ati kadhe penange rujuk wahada utawi iki ayat iku fi talaqir raj'i ing dalem nyeritakake tolak raj'i wa ahaqqulan luweh berhak alla tafdila yen toh ora ngutamakake fi ing dalem talak raj'i itlah haqqo karena ora ana hak iku maujud legarim kadhe saliyane zauj suami fi nikahihinna ing dalam nikahi wadon fil iddati ing dalam masa iddah walahunna lan tetep kadhe wadon alal azwaj yang atase pira-pira suami misrul ladzi padane kang lahum iku kang tetep kadhe suami-suami alaihin yang atas wadon minal huquqi nyatane sang pira-pira hak-hak bil ma'rufi kelawan bagus syar'an menurut syariat min husnil asyarati nyatane saking baguse serabungan sebaguse nyerabungi watar kel idrori lan tinggal melarati wa nahwi dzalika lan sebadane mengkono-mengkono idror walir rijal lan ku tetep kadhe wong-wong lanang alihinna ing atase zaujah darajatun utawi ana derajat fadilatun kang utama fil haqqi ing dalem hak fi wujubi ta'atihinna ing dalem wajib taate wadon lahum kadhe suami lima krana barang saku kang padha bayar kang padha ngetokake sapa suami hu ing ma minal mahri nyatane saking mahar wal infaqi lan memberi nafaqah wallahu lan halata Gusti Allah azizun dat kang mau menang fil mulki ing dalam kerajaan Allah hakimun turdat kan wicaksana fima ing dalam barang dabbaro kang nginjen sapa Allah hu ing ma li khalqihi maring makhluke Allah dawe Allah lilladzina yu'luna min nisaihim tarbusu arba'ati ashhur. Ayat ini menerangkan tentang bab ilah. Ilah itu adalah laki-laki bersumpah kepada istrinya tidak mau menjima selama 4 bulan atau lebih.
maka suami itu wajib menunggu, tidak boleh menjimba istrinya sampai 4 bulan. Maka ketika sudah sampai 4 bulan boleh fa' atau boleh mencerai. Kalau fa' berarti 4 bulan itu harus, setelah 4 bulan harus menjimaknya, maka berarti dia rujuk. Tapi kalau tidak dijimak selama 4 bulan itu, setelah 4 bulan maka wajib cerai kalau tidak dijimak. Kalau tetap tidak dijimak wajib cerai. Kalau tidak mau menceraikan maka seorang hakim wajib menceraikannya. Itu setelah 4 bulan. Itu kalau rujuk berarti fa' harus menjimak. Kalau tidak dijimak berarti harus cerai. Dan apabila fa' atau rujuk maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun juga Maha Penyayang. Kemudian apabila tidak fa' berarti dia harus talak. Dan sesungguhnya Allah Maha mendengar tentang apa yang kamu ucapkan, juga Maha mengetahui. Walaupun hanya sebatas angan-angan, Allah tetap mengetahui apa yang kau angan-angankan dengan istrimu tersebut. Jadi artinya ketika sudah selesai 4 bulan itu hanya ada 2 kemungkinan. Ada fa' atau tolak. Kalau fa' otomatis waktu itu juga jima istri. Kalau tidak dijima istri otomatis dia berarti menceraikan istrinya. Maka ketika perempuan itu dicerai wajib menunggu untuk dirinya apabila ingin menikah lagi adalah 3 kali sucian. Jadi quru itu wakilah haid, wakilah juga sucian. Tinggal kita memilih yang mana. Kalau suci berarti ketika kita menceraikan istri atau karena ilak kita menceraikan istri, maka wajib menunggu. Apabila perempuan mau menikah lagi wajib menunggu 3 kali sucian. Ketika ditalak suci berarti haid suci, haid lagi suci lagi. Nah itu sudah 3 kali sucian. Itu hanya bagi perempuan yang sudah pernah dijima. Atau kalau seumpama perempuan itu belum pernah dijima maka tidak ada iddah, tidak ada masa harus menunggu karena belum pernah dijima. Tetapi kalau yang dicerai itu adalah perempuan aisyah atau menopause atau anak kecil, maka iddahnya adalah 3 bulan. Kemudian apabila perempuan yang dicerai itu adalah hamil, maka iddahnya adalah melahirkan. Jadi kapan saja dia melahirkan otomatis masa menunggu atau masa iddah selesai, sebagaimana yang dijelaskan dalam surat At-Talaq. Kemudian untuk amat atau perempuan budak itu iddahnya hanya 2 kali suci. Kemudian bagi para perempuan atau ibu-ibu tidak boleh menyimpan apa yang telah Allah ciptakan di rahim mereka. Artinya kalau lagi hamil ya harus ngomong sama suami bahwa dia sedang hamil atau sedang haid, maka juga perempuan wajib ngomong sama suami bahwa dia sedang haid apabila dia itu adalah termasuk orang yang beriman kepada Allah, juga beriman kepada hari akhir. Dan ketika pada masa iddah itu yang paling berkuasa atau lebih berhak kepada dirinya adalah suami. Maka apabila suami mau rujuk kepadanya maka wajib istrinya menuruti kalau mau, walaupun perempuan itu tidak mau. Tapi yang berhak menikahinya lagi atau rujuk hanya suami ketika masih pada masa iddah. Itu adalah apabila kita semua menginginkan kebaikan, artinya tidak menyulitkan istri dan
Lafadz in aradu islah itu bukan syarat. Artinya kalau mau rujuk enggak harus in aradu islah. Itu hanya istilahnya nasihat dari Allah. Kalau pengen baik ya sebaiknya rudu, artinya kembali. Artinya itu ketika talak itu masih berbentuk talak raj'i, tapi kalau sudah talak bain lain lagi. Jadi suami itu lebih berhak adalah ketika istri masih pada masa iddah, itu apabila talaknya talak raj'i. Tapi kalau talak bain sudah tidak berhak lagi, walaupun istri tetap masih ada iddahnya, masa tunggunya. Kemudian bagi perempuan itu sama tentang hak-haknya. Artinya perempuan juga mempunyai hak di ma'rufi, digauli dengan baik. Laki-laki juga harus diperhatikan hak-haknya. Artinya sama antara perempuan dan laki-laki. Suami dan istri itu mempunyai hak yang sama. Artinya harus haknya itu ma'ruf. Akan tetapi untuk laki-laki itu ada kelebihan, ada fadilah tentang derajatnya. Artinya haknya. Artinya hak suami adalah wajib ditaati, tetapi suami juga punya kewajiban. Ya, kewajibannya adalah membayar mahar, juga memberi nafkah. Itu adalah kewajiban suami. Punya hak tapi juga punya kewajiban, itu suami. Itulah kelebihan daripada suami. Berbeda dengan istri. Kalau istri itu hanya punya hak yaitu apabila dapat ma'ruf maka wajib taat. Tapi kalau tidak dapat ma'ruf ya tidak wajib taat. Nah, Allah adalah yang maha menang juga maha bijaksana. Kemenangan Allah semua adalah kekuasaan Allah. Kebijaksanaan Allah adalah Allah selalu memperhatikan kita, karena kita adalah ciptaan Allah. Kebijaksanaan Allah, pasti Allah memperhatikan kita. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini. Dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.